minggir mbok elo. Aku gelem minggir ning nek tok kancane. Lah ya nek aku ki. Ya. Rene lho ngono. Hei lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Rene. Salah mburi, tangane salah mburi. Sore ora. Ora. Tutup kelire. Dasar ayu Rangkong Rangkong Iso iso ngabural Sengkeh Ih Iki slendro iki. Aku suaramu pelok. Lah mbok yo dipeloke. Ra yo gampang gamelan baning rubah cangkem. Bener, bener. Pripun Kang Mas? Iya. Yes. Kalau mbien nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya, kowe tak ajari ya, Kang. Nggih, kula tesih kemutan lho, ling ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Jadi aku nak petuk wong ayu ki ra cetho rwe. Lah pripun? Oh, sik, kok ra cetho sik ra cetho matane apa-apane? Ora. Piye? Kek arek kepiye? Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, Ji. Eh, basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. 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 Pripun, dek wingi nika tau bareng kok saiki lali? Ah, kesuwen. Kesuwen lahir. Kesuwen lir petuk meneh. Terus saiki wis petuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter lho, Kak. Nggih. Oh, lucu lho kayu biyen lho. Lucu po? Ketoke ora e. Heh. Ora. Ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku ki ora sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So Mas. Iya. Ngejak ya. Ayo beres lah tak kuatir. Iya. Nek wingi ketemu, saat ini ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya saya tetep. Ngapa? Lah ngapa? Eh? Piye? Tetep sehat ngono lho. Iya. Kowe dek dolan nang kono aku wingi yo nakoke tatin. Ki tatin kok main ngendi to ngono ya gayane. Seduluran aku e. Seduluran ki kudu ngerti. Oh main ngendi? Sak mongso-mongso aku dolan ning ndi ngelak kak iseng mampir. Terus duh. Kok ngelak? Maksudnya? Kok ngelak? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah. Aku dadak nang ngono aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Cange ngelake mbokne kesel ya lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Eh susah aku. Ayo. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki praga. Nggih. Niko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Lah ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iya. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok ra ya njuk piye ngono lho. Nggih. Gelem ora kira-kira? Ora mlecar-mlecar to? Saguh. Ya ora oleh muni saguh kok le ngono lho. Saking ngumpeke saguh. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Napa neh tak kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo karo coklat. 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 Rung mesti. Lah milih sing endi? Eh, tak omongi to. Iki lho ana napa lo, iki lho. Pak,
Sapa saka Pak Mantuk? Oh, Pak Mantuk. Heeh. Sugeng dalu Pak Mantuk. Napa? Pak Mantuk sing endi? Sing endi to? Lah? Eh, ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seono. Apik iki. Gak kur wong loro toprakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gentro? Aku maling ya mas. Kok maling piye? Gentro ora gentro. Gentro apa gentro? Gentro ning sok gentro. Edan kok iki. Oh gentro ta ya ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Aku ya ora. Nek tati anu nek seono gentrone tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya. Cempluk apa cempluk? Cempluk. Ah, soalnya ya cempluke cempluk. Wah, aja madhep rene to. Lah piye lah, momon kok rasa madhepan kaya semrepet. Lah ngopo? Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan adep-adepan ngene iki. Sing tenang, Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngopo? Ah ya tremeng e. Lah ya ra nek nang panggung ngene iki masa mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir yo aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh rande untu. Lah piye to? Ya duwe ning ngompong ngono. Nek rande iki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik. Mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya nuntune do dolan nandi? Eh? Untune? Iki wingi. Turun nang dalan. Nggih. Biaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus? Lah kok tekene digedhoke nang cangkemku. Tadi rompang ngono. Heeh. Eh, ayo ge diwiti. Gentro sing sangar. Oh iya. Sing galak. Ayo, ya. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan bila sungkawa. Oh iya, njih. Karo penjane almarhum Bapak B.J. Habibie, Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi Husnul Khotimah. Amin. Ya, jaluk ngono ya, Mak. Iya. Ayo, diwiti. Si cempluk saka pasar gentho wis nang dalan sik. Pasar ngendi? Oh, sasar takoke pasar ngendi kok. Oh, lah kok nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya. Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae, Mas? Ngopo cempluk ning pasar kewan? Wah, urung-urung kurban ding ya. Heeh. Oh. Ya, ya. Turuk. Sing galak lho. Ayo kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku wae ya. Ngopo sik? Lek ana. Lek eh. Dicegat kok seliringan. Wah, kok ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar, Mas. Gentone iki nyegat kok njur seliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbak minggir nang arep liwat lho. Tok. Ya. Eh, cemplok iki. Eh, mbok suarane ora sing. Lho, yo cemplok iki. Wis suruh menggolo, Mas. Gentho iki anak warok, suruh menggolo. Nek gentho iki glece. Oh, iya pemane piye pemane? Ayo cemplok iki. Oh iya. Iya, aku cemplok arep miyar ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentho. Lek omong. Lek omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Eh? Aku mau nanti pedot-pedot. Kowe pengen sing dawa? Heeh. Tak ceke sik. Eh, arep nanti. Eh,
bapakku dhuwur. Ya yo. Mbah minggir. Saka ngendi kowe saka ngendi saka ngendi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to? Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ana nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei, hei. Iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembo janganan. Ngrembuke plok, aku kuwi suwe ngenteni kowe lho. Ah tenang kok. Mbak Yu, Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya, ya sak arep. Pengembangan. Pengembangan. Ya wis tak apa. Loh. Apa? Apa kowe ora krasa? Nek ora krasa genah. Lah ya aku ora krasa, lah krasa. Mergo kowe lemu. Lho, pengaruhe apa lho? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ora krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru, mesti kena balung ta? Heeh. Ye. Mbok kowe minggir ta aku tak liwat iki nek diteni simbok e lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancane. Lah ya nek aku ki. Yo. Rene lho ngono. Eh lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Rene. Salah mburi, tangane salah mburi. Iso Rene ra? Ora. Tutup kelire. Are ngopo? Ana gelem Rene. Nek ditutup mesti tak paksa. Ambo dipaksa ora apa-apa paran iki kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Eh. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe iki ra pernah mbak yo kuwi. Lah ya kene ngerti. Mula kudu tresno karo adine. Eh? Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kok ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep ngono aku iki kepiye? Nanti aku ngilo nang blumbang. Rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya to, kentro. To. To. Tenan. Pi, tresno aku ini. Mah? Tresno? Mah rupanya ngolet-ngolet ngono kok. Engkau tak jejek nih. Apa iso-iso jejek? Wah, dikentang magic. Cuk ngarep dadi apa dikentang magic? Lu muda? Ora. Ngali apa akar liwat? Ayo liwat toh. Ya apa ngali mikir? Kudu betul. Ayo. Apa? Ayo dong. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Nek, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi empuk. Aja cing-cing. Iya, iya. Kuwi koyo ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos. Ayune. Hooh. Ayune tumpo undung. Piye klemeran? Mah. Dasar ayu. Ora. Hei, iki slendro iki. Aku wis suaramu pelok. Lah kok ya dipeloke. Ra yo gampang gamelan, bangane ngrubah cangkem. Bener, bener. Ayo ta. Iya. Wes pancen cah-cah do ra valid. Bae ini, bae ini. Valid dipelok. Oh iya.
Mas sandalmu kok kur siji. Lah lek ku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Hayune. Eh, sak suara gentro iki sing kasar ora. Hayune. Gentro kok ponakane Roma Irama. Hayune tupo uto. Dasar ayu langkung langkung I love you my darling. Apa? Piye? Piye? Ana ana kuwi to mbok entengane iki lho. Meripat kocak. Wah, meripat sopo? Gogrok iki ya. Mbok kalimate sing apik. Meripat kocak apik gogrok. Hah? Engko tak jumputih. Pipi nyonduren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah, Gentro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing alus. Ora diajak. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar iki. Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincung. Hayo wong ayu sun ponro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku kaya wong. Mak kaget dhewe, Pak. Edian lali. Lah piye to, Mbok? Rasah ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye kelmu ora? Ora sudi. Apa kok arep seneng bapakku? Luweh becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Eh, bapakne Gentong ya isih urip. Bapakne Gentong isih urip kandhane Pak Seno. Eh, jenenge Surabangsat. Surabangsat. Sapa sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat, aku mah nek karo kowe. Nek tak deluk Pak Suryan. Ngopo? Wah, kaya film. Iki campur sinetron, Mas. Oh, iya. Sinetron. Sinetron apa? Sinetron kok warok Suramenggala. Mbah ana Mas iki. Oh. Saiki dadi dicekel produser-produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripat Pujampi sapa? Hah? India. Lampu Jambi. Heeh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Eh? Sahrukan? Lah apa piye? Bener. Sahrukan kok koyo ngono. Sampai Gentro wae. Aku Gentro api. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. Piye sagurna? Lah sagu. Apa tangane ngono kono? Aku gelem nyerak nek tangane orang nganggo ngene-ngene. Ha, kowe ra tanganmu iki ra sok ngene-ngene iki gila. Oh, gila to. Pancen nakal kok. Anteng ya? Iya. Yeah. Iki kok. Aku terus kan piye lho. Iki nek ketoprak tenan, penontone nesu lho pisan. Ha gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya, iya, yeah. Terus kilang kilong. Ha manut to, Mas. Gento iki ra iso meneng. Eh? Ku gelem ra Mbak Ayu, gulo ku meksa tenan, tarik tenan. Edian kok iki. Ora mau-mau. Ayo. Aja ra peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Yes, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumpak. Areh. Mah men nendang Pak Pondok. Areh. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye. Kok dadi lemet lho? Lah wis semono kok. Bitinge nyocok. Lah iki padha-padha lera ndek untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frane.
karena jenengan. Iya. Trah. Trah apa? Kayak bubrah. Kowe iki ngawatin. Piye gelem ora? Mah. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu kok ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Rupane kaya tukang pijet kaya kono. Kaya aku. Ning membo-membo. Gitu Mas. Arep terkenal iki kudu ngono. Iya. Tin tin. So. Plok rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya megal mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti seniwati weh. Lah apa? Golek sing seniwati budek mah penak. Lah kok? Ora krungu nang. Arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus tunguk pinggir kono. Terus tak jongkokke. Wis iki. Kok arep dijongkokke to? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etok wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkonge bleng, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Do ngopo? Ngopo? Awake dhewe dakon wae ya. Aku rasa jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Heeh. Lah terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Sumintene si Orisa. Wah, apik ya. Ora apa-apa meteng, ora apa-apa rasa dianggap meteng. Wah, kok darani aku, Mas. Wah. Ora. Iki mah aku ya tiba nawu anget. Aku ra mangan pulute kena nang kene. Kualek no. Kualek. Yo. Yo piye? Wis aku tak liwat gentong ngono. Wis aku tak liwat gentong kok dadi kandhani lho iki. Lah iki gentone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolo kok. Mah cedak bakule kacang kok. Iya. Ayo, sesuk aku tak ngalih ketak. Ora ana lho. Ku alu mboten kan? Iya lunga, aku lunga dhisik. Eh, edian. Wong kok ditresnani ora kena. Eh, kono wae. Ayo Sa, ayo Sa. Kowe pinter nek ngono, Pak. Alusan gue sih, alusan Bambangan, Bambangan. Yo, tok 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 tok. Ayo, matu, matu, ayo, hey. Sing jenenge Sumita. Injih Ten Mas, leres. Kok ngethek lho. Oh, Suminten ki kowe. Aduh, Suminten wis arep edan kok kuwi dad. Omongane wis ngono kuwi. Tiwasaku di ora kersa dijodhokke, nganti ditunduk lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Jebulane Suminten ki yo apet tenan. Lah terus pripun, Ten Mas? Lah mundheke kok ngisor. Hei, iki pemainnya ketoprak lagi meteng kaya dianggap ora meteng. Oh. Yo. Waduh. Kowe Suminten. Enzih Ten Mas. Iki rada penak nek dicekel gampang. Sale wong edan. Yo kepang, yo kepang. Kapang? Kapang.
Neng aku le ra seneng siji. Pripun? Tasé kowe wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ha, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku kok lek ku nglirik sithik tek. Kambil. Menek kambil wae. Kula ki pengen ketemu sirane aduh kepiye iki? Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe tecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Nenang ki ten pundi to? Ngarep. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu areng apa? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten ten, Mas? Cempluk, Warsia. Putrane suruh menggolo. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Iki cara ngendi kuwi? Ya Mas. Ya ora entuk kaya. Mengko akhire Den Mas Subroto njebrot mata kuwi nek ngono. Heeh iya. Aku ora iso nampa karo kowe. Aku ora iso nampa karo kowe. Kenging menapa, Den Mas? Kenapa ling? Kenging menapa? Kok mboten saged nampa kula? Mergo kowe ora ana ing jroning ati. Mbok lo tak mlebet mriku. Dela wae ya. Piye. Saestu lho. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nanggap. Nanggapi sliramu. Dan Mas. Wah nek iki tenanan. Pripun to? Ora apa-apa kok. Ora apa-apa piye wis kaya ngono kok. Etoke iki rasa dianggep ngono lho. Ya kono nyekeli pundak ya kok nyekel pundak ngono kok. Dan Mas pripun to? Apa? Ndak perlu ngisor. Maniku tresno sangat kalih panjenengan. Wong tresno ke ora kudu duweni. Lan terus pripun? Kudune pripun ya? Piye? Ndak pripun to? Wis, mengko yen jodoh bakal ketemu meneh ya. Aku tak kondur. Ampun. Nang Imogiri. Lo pengen caket-caket terus kalih panjenengan Den Mas. Pian yo maseno ki trakane. Alah. Napa? Senengane kok nyeneng-nyeneng ke wong tuwa tenan. Piye ayo nggo tamba kok. Nang omah yo nglangut. Lho arek yo ana bojone ta? Ora. Ya aku nek ora dipiye-piye yo kur ketap ketip. Bu, aku ngono ki, Bu. Ngapa? Ki malam Jumat ya. Sesuk ra njur malam Setu kuwi. Kok tambah bagus ta Den Mas? Kampok ra. Kedo pengin. Kedo pengin. Kumise iki lho. Aja ndak luntur iki celak e. Ariasan ta toprak. Delak ta. Ini demek kok. Lho kok aku semaput tenan iki. Ah demek kok ora apa-apa. Ayo wong wedok ki sosok ana sing gemes karo mripate, gemes karo kumise. Ha iki suminten ki seneng karo kumismu kok. Wis seneng kumisku. Incih to Den Mas. Mboten mripate. Ning aku ora setuju nek karo kumis. Mergane? Aku lunga mesti seneng karo kucing. Kok saget to? Aku mesti jentar kae ya. Ha duduke kumismu sing jentar ya ana ta. Pundi Den Mas? Pripun, Mas? Duduhno kumismu sing jentar rak ya ana. Enten apa? Kono. Pundi? Ngarang-ngarang. Mboten mriku. Wong aku ya nek dibuka ngono ki ya wis padha. Piye diajak? Kok diajak ten. Aja kaya ngono kuwi to. Mboten napa-napa ta Den Mas? Gaek dano. Ya wis ya. Suminten gandrung sih. Oh iya, gandrung. Ayo. Memanismu. Aku ora gelem mok tenan. Kusikak kuwi men nyontoni kok. Gantine Suminten jenengan. Aku ya ora sudi karo kowe. Apa meneh aku siuto? Lanang do lanang kok. Ayo. Memanismu. Cempluke sak ngampet.
oyak-oyak pun kakang kepiye to. Yen. Saget caket kalih panjenengan. Aku rasa anak kue. Itu nalah no, kue delok. I bapak kau reko no. Rasa ngomong ngomong. Ujung nung pintas kau dah omong omong omah. Tenang no. Iki golek ke kue. Golek ke mbok. Mbok eling to. Wanita kok kaya ngono. Mboten ajeng eling kula sampun kedanan kalih panjenengan. Eling. Biyen kowe toto sego kucing. Kok ngertos to Den Mas? Ayo. Den Mas broto modern iki to. Piye? Sabar ya. Kula mboten ajeng sabar kok. Lepoken. Sabarlah sayang. Tunggu ku pergi. Sabarlah sayang, tunggu ku pulang. Iya. Yeah. Sabar ya. Nggih, Kang Mas. Arep mengomong meneh? Nggih. Duh, Janes. Darmo kok ya ora teko mrene to ya. Bapakmu ku nang ndi to? Tentepe sekesah. Tadi dangu. Suwe? Nggih. Wah, repot iki. Niku kok Den Mas kok gelem to, Pak? Kudune mboten. Piye ta? Aku ora gelem. Kok gelem? Tak kok gelem, ora gelem sapa? Acak gelem maneh. Iya. Sabar ya. Nggih. Aja kesusu. Lakone iso malik ki. Sabar ya. Aung gentok iki kudune Subroto, Mas. Subroto iki kudune moh karo Suminten kok. Iki wis tak elingke ket mau ning ora gelem. Ha di oleh ora gelem tak sisanke kok. Eling ya. Mboten ajeng eling, kula sampun tresno. Aku kok ora tresno marang sliramu. Aja ya. Ora becik. Mboten. Mboten mriki mawon. Mboten iki kabotan inten iki mboten. Ya. Taratamtu. Dawan iki. Telo to? Nggih. Angi cipi. Aja ya. Lah pripun? Aku urung sah iki. Nek wis sah gelem. Wis ra tega aku. Ra tega piye? Wonku kalah. Kalah. Kalah piye to? Telane omah yo godhok. Heeh. Kalah ro iki.
Yang kata nek gonku konyol-konyol kepiye? Nek iki? Kempuren. Aja ya. Ya. Aja. Aja tok godho kaya ngono to. Iya. Lungale sampean sampean gadah Mbak Cemplok. Kuwi kanca kuliah. Wah. Den Mas Broto kok kuliah. Pasin naon lho Mas? Kuliah. Sabar ya. Orang sabar dikasih Allah. Ya. Apa? Tukangnya kentong edan. Ayo wis rambut di bali metu. Wis mangas. Apa? Ning jero isih ngoyak e. Sopo? Iki. Wah, iki cempluke yo kene plok. Mah tak nengke wae. Iki sik ana cempluk. Bro. Digandeng, digandeng. Digandeng yo. Pesen cempluk? Ora. Ora wis ganti. Ganti. Nek pesen cempluk aku gak. Ganti Herlina. Dapukane apa nek Herlina? Adine Hercules. Lah iki sing tak gandeng Herder. Ayo, Herder ning sing wis hernia. Apa? Ora ono Herder kok hernia. Niki pripun? Mbak Tati. Iki eneng pamundutan iki dipinangkani sik. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan Karajan sedaya badhe nyuwun lagu Podhang Kuning saking Juwarno Raharjo Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu kok ya lho podhang kowe iki kok lengekake kok remukan lempung kuwi lho Mas iki apa dene iki nek kula ucara Kulon Progo apa iki napa ta ndelok sih potes apa teh kok geblek geblek kok growol utuh nek growol ora ya. Ketoke gula semut, Boy. Kok isi? Gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Kok wis diokeh ta? Ora wae. Ya ming kuwi kok diokeh-diokeh. Ojo arep sok jaluk ora. Wis anggo gawe wedang. Enak, Mas, nek niku. Nek cokane gula semut. Nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepyor-kepyor ngono, Mas. Nek ngene iku khas mriko. Nek sing ora semut menuk-menuk lho, Mas. Iki gula apa? Gula menuk. Gula Jawa. Bajane dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut. Kowe cithakan ra, Mas? Apa? Ayo, kodhang kuning. Kodhang kuning. Monggo, kodhang kuning. Nadian wujud temong peksi waduh kene iso ayo kon-kon manuk tok kon mah sajake aneh ya nek karo manuk iya deh nadian wujud temong peksi gol-gol lah aku wis mangan. Pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Ya terus ke. Perantau.
Neno, Neno. Alus manis tur merati. Dek prangkung bojok. Udu. Ngawur. Agawe. Agawe. Golei golei si podang kunir kuning eno apa terus ke iya ipa bisa nyanding bisa dadi tombo esok awan neng ombara doyan mangan. Ya, mangga. Ya.